Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahari thumma yab'atsukum fihi liyuqda ajalun musamma. Thumma ilayhi marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa yursilu 'alaykum hafazah. Hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Tsumma ruddu ila Allahi mawlahumul haqq. Ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hakimin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa ta'awwa'u alladzi ya tawaffakum kang mandekno utawa kang gak ngaktifno sapa lazikum ing sira kabeh. Mboten nganti mateni membunuh, mboten sekedar tidak mengaktifkan organ-organ tubuh mboten aktif. Billahi ing dalam wektu bengi. Allah itu zat sing tidak mengaktifkan kamu billahi, maksudnya mboten ada aktivitas mesti turu. Yakti tegese nyekeli sapa Allah arwahakum ing pira-pira roh-roh sira kabeh. Indan naumi nalikane turu. Wae alamulan pirsa sapa Allah ma ing perkara. Jarah kang nglakoni sira kabeh. Kasabtum tegese nglakoni sira kabeh dindahari ing dalem wektu rino. Tumaya patukum iki mongko nuli nangekno tombangkesno sapa Allah ing sira kabeh ing dalem nahar. Nahari tegese ing dalem wektu rino. Oleh nangekno birot di arwahikum kelawan balekno roh-roh sira kabeh. Terus iso tangi iki karep meneh. Tujuane liudo supaya den sampekno apa ajalun apa ajal. Liudo supaya den sampekno atau den sampai terjadi maksudnya untuk menunggu apa ajalun apa ajal musaman kang den tetepno. Wa ta ajalun musamma iku ajalu hayati iku ajal urip maksudnya batas akhir urip. Sumailahi mongko nuli maring apa marji hukum digali sira kabeh bil fa'ti lan fa'at. Sumai nabi hukum mongko nuli nyritano sapa apa hukum ing sira kabeh. Dimas perkara kuntum kang ana sira kabeh tak malu nek nglakoni sira kabeh. Fayujazikum mongko mal sapa apa hukum ing sira kabeh diiklan. Bon ini kula terangaken dadi bila niki kula bolak-balik matur termasuk ayat sing diakoni Allah niku ya, wa min ayatihi manamukum billahi napa wan. Karena berkali-kali saya cerita saat ahli sunnah meyakini bahwa manusia itu tidak punya ikhtiar, yang total mengendalikan manusia itu Allah. Mu'tazilah meyakini bahwa manusia itu punya ikhtiar. Nyatane wong kepen aktif ya aktif, kepen lungguh nggih lungguh, kepen mangan nggih mangan, kepengen ngalor nggih ngalor, kepen nyiduk. Tapi itu dipatahkan oleh fakta nak wong turu. Pas turu kan gak dikarep, tapi tangi karepe sapa. Sebab niku turu termasuk ayat kebesarannya Allah. Mergo pas turu tentu kita bisa debat wong iso nentokno karepe mergo melek. Lah saiki kira turu sing karep tangi so. Sebab itu turu termasuk peristiwa yang dianggap termasuk kebesarannya ayatnya Allah wa min ayatihi manamukum napa billaili wan nahar. Karena saat itu orang enggak punya irodah, enggak duwe karep. Nyatane tangi, berarti manusia itu total di bawah kendali. Terus cara istilah Quran turu iku bikop di arwahikum. Jadi istilah Quran sebagian ayat fayum sikul lati qadu alihal mauta wa yursilu ukhra. Jadi fayum siku ketika yang diputuskan mati nyawa benar-benar diambil. Tapi ketika yang diputuskan masih hidup dikembalikan lagi. Ini ku tani. Jadi kalau baleni maleni. Wingi-wingi kula matur, saat wong kafir ku aneh-aneh njaluk ayat sing aneh-aneh kaya Kanjeng Nabi kan terbang teng langit dan sebagainya. Niku ndak diterima Allah karena untuk bukti anane bakat
Niko Allah nganggo contoh napa? Turu. Jadi wong saat ora duwe karep, gak duwe ide, gak duwe macam-macam nyatane napa? Tan. Pon niku dari segi makna tauhid. Dari segi makna lugat. Niki rungokno tenan sampai salah paham. Dari segi makna lugat, lha iki sing mari perkara. Ya tawafakum teng ayat niki niku artine kan tidak membunuh, sekedar tidak mengaktifkan. Nyatane boten mati tenan. Terus sumayab asukum fihi liudo adalum. Lalu itu terus jadi perdebatannya ulama saat istilah wafat dikenakan untuk Isa. Yeah. Ini mutawafika wa rafi'uka ilayya. Istilah pangeran ini mutawafika ini ngeleng-ngeleng gitu. Jadi sampai salah paham. Sing jelas ini bukti ada satu ayat sing artinya ya tawafakum wafat itu tidak mati meninggal. Mau sekedar turu, sekedar tidak aktif, sekedar turu. Ayat ini ya tawafakum jelas-jelas artinya sekedar turu. Lah Nabi Isa niku niki ruwara tenan. Nabi Isa niku istilah pangeran ini mutawafika wa rafi'uka ilayya. Aku iku nurakno kowe apa materi kowe. Wes kadung dadi keyakinan Mesia, iku keyakinane kita sing termasuk dalam hal ini kembar mbek wong Nasrani. Sebab Isa Al-Masih niku turun ning bumi. Keyakinan turune padha, tapi cara wong Islam turune iku mateni wayak turu kendir wayak sirus solid ning hati-hati saka iku mateni celeng babi lan napa merusak napa salib. Ampun terus dadi mitos macam-macam tentang Isa. Cara wong Yahudi dipateni, cara wong Islam diangkat. Tapi mari dadi perkara redaksine barrafa'ahu wa ilaih. Allah iku ngangkat Isa maring Allah. Wong bayangno maring Allah iku langit. Apa Allah ning langit? Wong nyatane wong mati ya cuma ilahi marji'ukum. Kowe bali ning Allah, nyatane bali ning bumi dipendem. Jadi cerita akidah. Akhirnya banyak ulama Al-Azhar sing kekinian meyakini warasuka ilayya ora kanthi munggah ning langit, ya sekedar mati secara terhormat. Mergo nyatane kata rofa'a itu maksudnya itu tidak pernah terkait fisik. Ben roh sama ini dolanan ilmu lughat. Karena kata rofa'a umumnya Quran tidak pernah menyangkut fisik materi. Misalnya yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma darajat. Apa wong alim kiai diangkati pangeran munggah ning langit. Fisik ya. Sing ini gedean tenan. Allah ngangkat derajate wong alim. Maksudnya wong alim diangkat ning langit, fisiknya apa derajate? Yarfa itu artinya terkait dengan non materi, non fisik. Berarti warasuka ilayya artinya Allah itu mengangkat derajat. Ya wes akhirnya kita tidak pernah mengalami hal-hal mokal yang amat-amat, misalnya yang terlalu sak juga saat itu diangkat semua. Mulai mitos-mitos kuno, cara si ahli ekstrim, Ali ya kau bisa munggah ning langit, dari bekas-bekas ning bulan dari kuburannya, Sayyidina apa? Ngali. Ini kumulane kulo niku pun kulo hitung. Saya itu banyak baca ulumut tafsir, mari dari segi akidatan, walubatan, wa i'roban. Pun kulo hitung. Ngaji itu harus kayak ini, punya materi, misalnya Jalalain atau Ibnu Katsir atau apa. Kalau tidak punya materi, agama itu punya ruang fantasi, itu tadi. Ono wong bayang Isa itu diangkat di langit tak fisik. Tapi ketika dimintai bertanggung jawab secara ilmu lughat, dia tidak bisa. Berkali-kali perdebatan di ulama Al-Azhar di mana-mana itu tidak bisa. Karena warasuka ilayya itu tidak ada jaminan naik ke langit. Apalagi kata rofa ayar fa'urifatan itu sering terkait non materi. Kayak yang fa'ilahul ladzina amanu. Jumhur ulama tetap meyakini bahwa Isa itu memang secara misteri harus dinyatakan tidak punya kuburan. Karena piawai dia harus dinyatakan gila. Uli langit, diangkat ning langit, bulbis, pokoknya walhasil harus disampai ada keputusan, nah ini kuburannya. Paham ya?
Faro iku ini. Lah nyatane terusane ayat wa mutahhiruka minal ladzina kafaru. Lan aku iku bebasno kowe Isa sangka niat hati wong kafir. Intine kita harus yakini nek Isa gak mati terbunuh. Wa ma qataluhu wa ma salatuhu walakin syubbiha. Tapi terusane ayat itu ya perkara meneh. Wa ja'ilul ladzina tabau kafawqal ladzina kafaru ila yaumil qiyamah. Lan aku gawe pengikut Isa. Iku sak ndhuure wong-wong kafir. Ulama tafsir ya ana sing rutinitas kok nulis. Akhire nulis bentuk Isa iku Nasrani. Mergo nabi ning Nasrani Isa. Tapi pengikut sing Isa dhewe kecewa. Mergo dadekno musyrik. Apa pengikut Isa iku wong Islam? Mergo sing ora dadekno musyrik. Rata-rata sampeyan delok teng tafsir Nawawi napa wajah ilul ladina tabau. Kae artine wong Nasrani. Wong Nasrani iku sak dhuwure wong Yahudi. Nah, tapi saiki contohnya itu wong Yahudi juga. Apa wong Nasrani? Contoh zaman Nabi bener. Tahu Hitler itu lebih menang timbang wong Yahudi. Zaman apa pembantian. Akhirnya polemik begini. Iku dadekno misteri enggak pernah terjawab. Ini perlu cerita tenan. Gara-gara secara lugat ya tafaku artinya iso nurono. Akhirnya sing wis misteri ku ora terjawab nglahirno satu mitos nak sampeyan ana media Isa turun Imam Mahdi turun. Imam Mahdi turun jeneng Mahdi sing dimaksudkan di Nabi wonge jenenge Mahdi apa fungsine Mahdi? Isa wae jenenge Mustafa dan fungsine Mahdi. Isa wae jenenge Ruhul fungsine ana sing yakini fungsine lah akhirnya akeh sing ngaku nabi lah iku perkara. Lho dene wonten ana silsilah. Dalam perdebatan pengikut Musaddaq ini itu keyakinannya ngoten karena ada Mesia itu ya Musaddaq sing ngaku napa? Nabi. Nek kula mulane iki ngomong mbek Rumanto. Kancamu sing bidol-bidol sing sering sufi kandhani, agama nggawe ruang fantasi. Iku kok do ngaku nabi. Ora tak ulang sekali dari gantian anak. Iku masalah yang mulai zaman Ahmad Ghulam Bir Mirza sampai Musaddaq sampai Ilya Aminuddin Bamalillah ketemu Jibril macam-macam sampai perdebatan pada kaum Tabarok Tijani mergo jare menggawa mandat nure Kanjeng. Iku kuwabe iku berangkat dari satu lughat sing secara makna iku mustakhraj. Iku ya tawafakum wartine piye waraku kaene artine piye ketika Nabi ngendikan akhir zaman Imam Mahdi ku ya artine piye meneh. Lalu kalau bolak-balik matur pada akhirnya ilmu tertinggi yang subhanaka la ilma lana illa ba'alam. Nah, tetap ilmu tertinggi pada akhirnya wa apa? Alam. Tetap mereka lihat itu mau teori itu. Nah, jangan itu benar. Imam Mahdi jenenge Mahdiyul Hadayah dihidayahkan Mahdiyan itu sing terkait wong sing ngekeki hidayah. Akhirnya mulai Ahmad Ghulam bin Mirza, dadi Nabi mulai dhisik yo wae. Nanti sampai wah kayak ngaku nabi. Karena dalam terminologi agama juga menyisakan ruang untuk orang-orang sing begitu. Dan sampai delok perdebatan Thariqah Tijaniyah tahun 86 tengene Ahkamul Fuqaha napa tentang keputusan NU. Ketika mbutet Kiai Ahmad Tijani ditentang oleh ulama Jombang, ditentang. Itu di antara poin yang ditentang itu ketika di antara Thariqah itu menyatakan bahwa Ahmad Tijani adalah ketua wali pertama dan wali penutup. Ya, penggemar saat itu kan tidak terima, Mas. Perkara kan? Sok perdebatan. Mus perdebatan alam gaib sing debat wong doyan sego. Ora tau sambung, ora tau sing debat, ora tau mukataba, ora tau mari. Wong gento-gento bakatane wali. Terus duwe fantasi dhewe. Akhirnya oleh ngawini itu, ajarannya maksudnya merasa uang oleh ngawini apa? Mulai itu diganda. Jadi masalah itu tadi, masalah ini Quran diturunkan luhutan, ada unsur luhutnya. Lalu luhut itu uang itu fantasi itu. Kalau ini ngaji tafsir dengan santri pulau tak cerita. Lama ya kan, orang yang pakar, orang yang alim tapi rapa pakar.
Ya ana sing alim pakar tapi ora ahli hadis, akhirnya gak di sana. Akhirnya masalah itu Mas. Contoh gampangnya Musa Samiri itu mitosnya kan Fakobat cukup dan kola maksud sukaya Samiri kola basur tu bima lam yaksuru bihi Fakobat cukup dotam min atari rasul para bertuha wa kadzalika tawarat li cerita-cerita tentang kitab Musa Samiri itu roh tipak pelacak Jibril. Jadi Jibril itu ketika menghalau pasukan Firaun numpak jaran. Tipak pijakane sikile jarane Jibril iku duwe kekuatan nek didakok ning apa iso urip. Hasil Musa Samiri manfaatno iku didakok ning napa patung sapi. Sapi iso nyuwara. Nah, cara Imam Nawawi Banten diterangno iso nyuwara wa masa iso mlaku. Kan sebagian tafsir darane ya berdarah berdaging kaya sapi. Karena mufasir sing era rasional lho kaya golongane Rosi Jalal. Nah hukum iku perkara niku desain patunge iku. Iku cangkeme mangap. Terus dibure bukaan. Nek kena angin nyuwok. Terus kok sulek ora kan repot. Jadi sederhana. Mata lu makan kedul sekali sebarang-barang kedul. Olane ke mufasir kok ulama rasional iku gak serem. Mergo fantasine iku kurang. Tugale taltot nafsiri warafu kailaya. Pokoknya artinya Isa gak mati terbunuh. Bukan berarti Isa munggah ning lah. Karena tidak ada bahasa rofa yang menunjuk fisik. Apa artinya yarfa'illahu ladina amanu minkum artinya Allah ngangkat wong sing iman artinya awake diangkat ning langit. Iku ya artinya yarfa. Kene apa sing artinya yarfa'illahu ladina amanu minkum mbok artekno non fisik kok sing warafu kailaya mbok artekno fisik. Mulane padahal saltot nate rektor ngalajo. Iku kitab-kitabe cara berpikir begitu. Lah dari ulama sing bantah, pokoke diumuruk lama ra koyo kuwe. Repot kan amun pokoke. Nah, tapi gue nyadepi zaman edan penting pokoke penting. Mungkin mikir edan buat edane ya kan. Masalah-masalah ngoten niku mau ndadekno ruang. Itu gale mitos Nabi Khidir. Ahli hadis mati-matian berpendapat Nabi Khidir wis kapundhut mati. Gokul nafsi gak ikotul mati-matian ahli hadis. Tapi wong toreko, wong sufi mukasafa berpendapat Nabi Khidir jauh. Jadi roken jadi peluang golek ning ahli gajah wong itu. Wah, agar wong dicekeli sing ora ana jempole ora ana apa. Wah, yo ngelahirno wong ning pinggir kali akeh kan. Wonten cerita, kanca kula cerita, dal keluarga sido kiri. Wah Gus, niku dereng parah. Kanca kula le parah men. Nggawa manuk cendet digowo-gowo ning segara. Angger kok urip berarti ngliwati maul hayat. Ya gowo ning kapal perahu ganti mati ya ora urip. Mergo niru zaman Nabi Musa golek Nabi dergowo iwak wis mati. Nek kesentuh maul hayat dadi kejet. Ini untuk masalah agama, masalah yang harus kita imani, tapi sebetulnya ada batasnya sejauh yang ada shorifan minal Quran wa sunnah. Sebab itu ahli hadis mati-matian ngarang kitab jenis kitab bujar siwa takdil, itu untuk mengantisipasi cerita-cerita yang berlebihan, sehingga disebut cerita Israeli. Di kita ini harus iman dengan sesuatu cerita yang jelas ono shorifan minal Quran wa. Tapi ketika ada shorifan, itu bubune kakean. Bubune apa mun kakek? Wis nemen kakean, tiap biayu di versi dhewe-dhewe. Jadi toreko ibu tawas dhewe dari mlebu swarga. Ya mbok turuti kabeh. Nah, itu masalah itu tadi. Ketika menyangkut makna, terus analisisnya itu lugawi, wis ruwet. Agar analisisnya lugawi itu wis ruwet. Itu bahwa lagi ya tawafakum bandingannya bisa disebut nama ini mutawaf. Ini bersama ngerti bahwa masalah-masalah akidah. Mulane nggih niki kula nyuwun sanget. Nak ngaji sing tahqiq. Sampeyan jogeman ngaji gak tahqiq. Nak gak tahqiq sampeyan sesat. Mulane tiap kitab sing jujur-jujur sing dikarang ulama tahqiq mesti akidah yang wajib diimani orang muslim. Karena ini mujma'. Jadi mesti ada. Terus orang sing istilah qolal ulama, qola ba'dhum itu dalam ilmu usul fikih itu detail sekali.
Qala ba'dhum ya pendapatnya sebagian ulama. Tidak ada jaminan kalau itu mewakili Quran hadis. Tidak ada itu jaminan mewakili jumhur Syafi'iyah atau jumhur Hanafiyah. Ini penting kalau aturakan. Selama ini santri salam itu kelemahannya gitu. Asal ono cerita itu yang kitab diimani. Padahal misalnya qala ba'dhum, qala ba'dhul ulama atau qala ulama. Kan tidak ada jaminan itu ada sharihan minal Quran wal hadis. Dan Nabi Khidir di urip nganti kiamat kan tidak ada di Quran hadis. Sing ono mau cerita Nabi Khidir pancen ketemu Nabi Musa. Dan Nabi Khidir punya ilmu sing Nabi Musa lam tastati alaihi sabr. Ya ini begitu saja. Tapi kemudian berkembang mitos. Nabi Khidir urip ila yaumil kiamah. Wong sing dadi wali diangkat Nabi Khidir. Semua itu mati. Tapi ahli hadis mati-matian tetap berpendapat Nabi Khidir wes enggak mungkin. Mulai artinya begini, setiap kita baca kitab bahwa Nabi Khidir itu masih hidup, mesti qala ulama atau qala ba'du sufiyah, qala ba'du ulama. Paham ya? Quran itu tidak menyatakan itu. Quran mau cerita nak Nabi Musa tahu ketemu abdan min ibadina atina wa rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna apa? Orangnya itu begini-begini. Ini pulau cerita. Kasus masalah Imam Mahdi. Imam Mahdi itu jadi mitos. Mitosnya kebablasan nganti wong abangan lah melok-melok ketularan mitos itu. Itu disebut mitos Ratu Adil. Ana sing yakini Ratu Adil lho Megawati. Nah, itu kan terserepet. Ya, nek sing seneng artis kok kula seneng sinetron ya milih sing paling ayu, sing paling populer kan. Wong cara kanca kula Ratu Adil ya padha-padha milih Mega milih Dian Sastro. Malah jadi apa ya? Malah kita senang barat, memilih Madura, barat jelas. Lalu kan fenomena kayak Ahmad Musotte ini lepas dari teori konspirasi, loh. Itu kan urusan intelijen yang teori konspirasi ini murni yang dari teori ideologi, loh. Tidak dari teori konspirasi. Dulu di Amerika juga ada orang mengaku Mahdia, David Koresh. Kasus-kasus gitu di Barat, di Eropa, di Afrika banyak. Karena setiap mitos agama itu memberi ruang untuk meyakini lahirnya Mesias, itu Ratu Nabi. Tapi ngalim sapa sing wani dudono ana Quran hadis. Kulo apal Quran mulai cilik, apal Bukhari Muslim roh, kulo ngerasa enggak ngerti. Mung saya lihat nang ana hadis paling gak ngerti, aku gak rugen. Tetep ngerti nek ana nate ning Quran. Wong Nabi Muhammad ngendikan yang ziru Isa hakaman muksiton. Maksudnya Isa itu turun hakaman muksiton. Yaiku napa yakul khinzir wa yaksirus salih wa yadul jizya ra asli redaksi hadis itu kan ngono tok. Isa itu ben turun posisine iku ngukumi kelawan keadilan wa yaksirus salih menghancurkan salih wa yakul khinzir wa yadul jizya sama dulu hadis itu ngoten. Semua anak kiai-kiai itu tambah ketemu Dajjal. Bariku duel menang Isa. Pokoknya kayak film Joko Tembur. Orang karu-karuan itu ngono. Dajjal ben fantasi ben Isa tawangan hebat. Dajjal dikuburi. Dajjal wong iki kok ora kan. Kupinge kena nggo turu wong. Sange gede. Wong semono pas duel ben Isa kalah. Ana lama sing fantasi wis. Nah iku ora pati diaduk kok jotosan barang. Pas Dajjal ketemu Isa iku faza bakama yazubul milku fil rokok wis hancur. Ini lebih hebat seperti ini, loh. Orang tak jodohan kan? Aduh, lu ini kumpul roh kitab, loh. Artinya itu ada di kitab-kitab kita. Tapi yang nggak kita sadari bahwa semua itu meredaksikan pola ba'du. Jangan-jangan ba'du misalnya yang ngalim-ngalim tak Mustafa, kena repot. Lu ini tenang, ini kalau lah kebetulan sekolah ba'du merasuki pikiran wong sing setengah roh agama, duwe fantasi iki. Akhire sing ngaku nabi akeh, sing ngaku roh Ruhul Kudus akeh. Wiridan la dhewe sing roh padang-padang dari Jibril. Repot. Mulane saiki ojo geman melok-melok ana Imam Mahdi. Artine kita sing ahli sunnah sing roh fikih roh Quran hadis ora melok Imam Mahdi ana ora ape apa. Allah. Kalau kita sering takut, anak ngono itu, kalau jenengan Mahdi itu maksudnya takut gitu. Ya benro orang Arab ben urip nganti parke dino dama.
Nah, jenengan kan tiang alim nak menoro. Aku dhewe ora dhewe. Aku ya dari kitab ini dari Badurum nek entek Badurum ora tau ono sing jelas. Jadi paham, sebetulnya redaksi asli kitab semuanya jujur dan ada kaedahnya. Kalau pola Badurum itu level sewet tamridi, wakilah itu levelnya begini. Jadi sebetulnya kitab-kitab kaidah fikih itu ada panduan. Selama tidak diredaksikan shorihan Al-Quran wa Sunnah, itu tidak wajib diakidai. Atau selama tidak ada penjelasan bahwa itu musma'alah, juga tidak wajib diakidai. Karena bisa saja itu hanya tafsiru ba'din. Nah, tapi karena terlanjur kita percaya, rumangsanya agar kola ba'duru itu ya sakral, ya harus benar sama. Jadi sebetulnya itu ada panduan. Nah, jangan-jangan cerita-cerita tentang masjid dan apa yang sampean yakini sekarang masuk kategori singkola ba'duhu. Kita ini memang kalau ada hadisnya jadi gitu, Nabi itu hanya ngetikan gitu. Malah versi tenggene kitab-kitab sing anyar karangane tiang-tiang Wahabi napa karangane ahli sunnah sing sakniki niku. Wong nganti diriwayat macam-macam tentang Imam Mahdi. Lalu itu nih wong sampai merasuki pikiran wong awam, sampai wong abangan lah. Ya di mitos ini sebenarnya negara itu makmur, nak wis tekan Ratu Adil. Ratu Adil itu sopo meneh. Mareni iki, kowe percaya supra jelas-jelas itu mareni. Soale percaya nak bahwa inna ladina amanu wa amil sholihan mesti suar. Kalau aku wis amanu ta urung, amil sholihan. Nah, sing medhit-medhit ya mau tahu amin maruz zaknarum minggu. Nah, aku sing dikon ta ora wis kok repot bakat nawa Imam. Akhirnya malah jadi nabi kabeh bangsa Indonesia. Lah kula isih urip dari bapak zaman bapak nggih kuat yang aku. Tapi ya lokal lah. Dulu kula isih eling alit kula itu menangi omah-omah digeruduki canom-nom mergo dari wong iku ya ngaku nabi. Gede-gede lewat media. Mulai liamil amalilan lama jin niku sing roh kudus Jibril sampai yang kemarin. Itu tadi karena itu kemarin di SIGIR, di Metro TV, itu ketika diwawancara itu gue tengok. Di wong Islam itu diyakinkan di Quran, di wong Kristen itu diyakinkan dia tahu. Itu tadi, karena tema agama itu mengangkat tema-tema kayak itu. Itu misalnya mitos tentang Mesias, tentang Imam. Nah, akhirnya wong kan difantasi dewe-dewe. Penggemar Rusen itu darani ku Rusen, penggemar Mustafa itu Mustafa. Pas diyakini untung kan ada menengah itu. Darani Nabi tawali kan untung, mana ada menengah itu. Akhirnya berkembang. Bentangannya macam terus delik nih Gunung Bogoran macam-macam. Tawangannya untuk wahyu. Itu kan urusan macam. Urusan macam-macam juga ada orang kiai. Wis rapati juga pinggir kali. Tawangannya juga ada mustajab kan. Tapi nak omai api ya omai ono TV nih tawangannya orang mus. Nah, itu kan urusan macam-macam. Mana hakikatnya oh biasa sing berso. Cuma secara pencitraan tawangannya sing ngene ku macam, sing ngene ora macam. Nabi dah singgah pun Nabi, sotek itu dilihat ya di gunung di pinggir Bogor. Itu tadi, kalau balik di mana? Redaksi di Quran. Malah ini ketika ulama itu tidak boleh ditafsirkan kecuali oleh orang yang menguasai Quran hadis. Maksudnya itu karena banyak yang secara lafaz itu riskan. Riskan. Jadi itu dipahami, jadi ya tawafakum ya sampai saat ini besok bahwa ya tawafakum itu tidak harus artinya mati. Kalau ayat ini wawaladi ya tawafakum bilai. Nah kalau kata ya tawafakum tidak harus artinya mati, jangan-jangan di ini mutawafika warofika ilayya ya mesti artinya mati. Dan itu yang dianut saltut, Rektor Al-Azhar. Tapi jumhur ulama darani sing penting aja meyakini nak Isa iku mati terbunuh. Nah iku kowe murtad. Mergo ning Quran sharih nak Isa ora mati terbunuh. Wa ma qataluhu wa ma sholat. Soal bentuke nganti ngangkat ning langit iki wallahu a'lam. Paham ya, niku penting kula terangaken. Terus wa wal qahiru fa ibadi wa yursilu alaikum hafazah. Hatta idza jaa ahadakumul mautu ta'affat rusuluna wa hum la yafariqun. Sumaruddu ila Allahi mawlahumul haq ala lahul hukmu wa huwa asrul hakim. Sumaruddu mawludin balekna sapa ngakeh il khalqu tegese makhluk ila Allahi maring Allah. Mawlahum tegese napa ya?
zat maula gum tegese bendarane al-khalq. Seperti wa wa ta'awul al-qahiru kudat sing nguasani. Mustaqlian tegese ingkang nguasai foko ibadi sak dhuwure kawulane apa. Wa irsilulan utus sapa Allah alaikum ngatas sira kabeh hafadzatan ing malaikat hafadz sing tukang pencatat. Malaikat tegese malaikat suksi kang ngitung sapa malaikat amalakum ing amal-amal sira kabeh. Hatta idza jaa sigonalikane teko ahadakum ing salah siji sira kabeh apa almautu kematian. Tawaffat rusuluna mongko mateni ing akad wa fikiraatin tawaffat sapa rusuluna pira-pira utusan kita malaikat itu si malaikat al-muwakkaluna kang den pasrai kabeh. Bikop dil arwah kelawan jupuk pira-pira. Wong halite malaikat ulai faditu ora pepeko sapa malaikat. Ayu kasiruna dikse pepeko sapa malaikat sima ing dalem perkara yuk maruna kang den perintah sapa malaikat iklan. Sumarutu mongko den balekna sapa makhluk ayul khalqu dikse makhluk. Ila wa dimarek Allah maulahum bendarane khalqu maliki dikse bendarane khalqu. Al-haqqi ingkang hak. Maksudnya sing wujud tenan. Aisyah biti. Nah, dibalik kok ngaten iki. Sumarudu ila Allah. Terus manusa dibalekno ning Allah. Apa artine diparakno langit? Artine wong naik mati iki istilahé sumarudu ila. Apa ning Isa ya istilah wa rabbuka ilahi. Apa ilahnya maring isun Allah apa terus artine ning langit? Mulane salto itu mati-matian berpendapat pokoknya yang penting aja meyakini nak Isa iku mati Nah tentang Imam Mahdi kita ini harus yakin bahwa sampai akhir zaman lah itu selalu ana wong sing ngurip-ngurip agamane Allah titik. Mergo sing ana resmine hadis sahih la tazalu ifatun min ummati zahirina alal haq hatta ta'tiya Musa. Itu sing resmi ana hadis kok. Selalu ada sekelompok umatku sing zahirina alal haq sampai dina kiamat. Jakarta Kota Edan. FPI golek pengaruh iki gampang. Jakarta Kota Edan di masjid ya akeh sing tahlilan ya. Mergo nate kanjeng Nabi masuk kondisi wae ula tajalu qaifatun ummati zahirina alal. Soal bentuke iku piye macam-macam. Ono Muhammadiyah jamaah tabligh macam-macam PKS P3 PKN itu bentuke macam sing lewat partai dari itu penting undang-undang untuk Islam. Jadi perjuangan kita ning parlemen lewat rancangan undang-undang. Dari kiai ora pokok istiqomah mulan. Sing jare pedagang Islam juga nek juga terhormat. Wah kon manggo teorine mbok piye. Sing penting nek niate apik itu termasuk la tazalu qaifatan ummati zahirina apa? Lah sing Imam Mahdi ne piye? Agama ra wajib wong Islam ngerti hakikate Mahdi. Lha itu sing penting sampean harus punya kaidah usul fikih yang baik. Jadi kesalahan umat Islam terutama sing ning pondok-pondok salaf, barang sing misteri ku diimani. Sementara ning mukadimah kitab diterangno barang-barang ngono iku agama ora wajibno kita roh detek. Kita ora diwajibno mau iman mbek dawuhe Nabi nek akhir zaman ana Isa. Tapi Nabi ora wajibno roh detail. Imam Mahdi piye ya Nabi ora wajibno roh detail. Tapi gara-gara roh detail terus mengandung hal sing fantasi lah, wong fantasi dhewe. Akhirnya sing aku Nabi pirang-pirang. Kan wis ora karu-karuan ampun mboten karu-karuan. Ala ini ngalawi tetap ke awal hukum de hukum ail qada utegese keputusan an-nafidu ingkang langsung fihi ing dalam al-khalq. Wa hale te apa iku asrul hadidin iku zat sing banget cepete ngisap. Yu hadidu sing ngisap sapa awal al-khalq ing makhluk kullahu miskabiyane khalq. Fi qadri nisfi nahari. Ing dalam kadar separuh niri nomin ayamid dunya saking pira-pira dina-dina. Li hadisin korona hadis tidak ikalan mengkono-mengkono kabeh. Nah niki malih kula terangno. Qadronis dinahari min ayamid dunya. Niki rumaken. Ibnu Abbas itu pernah ditanya. Sedina niku pinten ya Ibnu Abbas, ya Abu Abdillah. Sedina aku ora roh. Sedina ku pira ora? Wah, zaman sahabat ditakoki sedina pira ora roh. Saiki wong wani lancang mentokno satu Sawal nganti pirang-pirang.
Lho nggih kula saya punya banyak fakta sejarah. Wong nak sing ngapal Quran ngalim, kados kula ngene. Niku rawani roh sedina ora. Saya punya banyak tarikh bahwa mulai dhisik zaman Nabi Adam sampai saiki misteri dina ora tau terjawab. Kowe roh dina. Ora kowe roh to. Dina itu resmi dawuh apa wa inna yauman 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Pernah dina itu dinyatakno sedina cara pangeran ka'alfi sanatin padha wae 1000 tahun. Mulane pakar-pakar sing meyakini bumi ku lahir sekian juta tahun yo ora sing percaya nang dalil mergo yauman 'inda rabbika ka'alfi. Nah, wa inna yauman 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma. Tapi yo ana ayat ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu 50 apa? Sitok dari 1000 tahun, sitok 50. Nah, berapa ditakoni? Fakih fabika lihi ta'ala wa inna yauman 'inda rabbika ka'alfi sanatin ma ta'udun. Dari berapa ya? Ya hadza kama yaqulu huwa. Ya dina iku ya kaya sing dikersakno Allah. Wa kaifa bi ayatin ukhra ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu 50. Ya, hadza yaumul akhir. Ya kama ya kuwi, iku ana meneh sing kaya sing dikersakno apa. Lah iku patut seperti itu. Ya ora dhewe, tapi persisnya kaya sing dikersakno apa. Wis suwe to, artinya kaya sing dikersakno. Nah, tapi itu jadi pengetahuan ilmiah. Muni kula cerita. Kula wingi ngaji, Bani Israil iku pinter-pinter wong. Nanti saiki jenenge Israil wong pinter. Nabi Musa niki gara-gara niki dino. Nabi Musa niku janji ning Bani Israil. Nak umat Bani Israil diselametno saka Firaun, Musa dikai hadiah tahu? Lah Musa pamit. Aku ape napa Taurat ning turi Sina. Pirang dina ya Nabi Allah ya kalih Allah 30 dina. Bareng wis 30 dina wong Bani Israil nyangka wis 30 dina. Lah, Bani Israil akhirnya ngomong imani pas-pasan. Nabi Musa nggodoni wong. Dari 30 dina mulai ora mulai. Mergo Bani Israil keliru ngitung. Rong dina dihitung sedina dihitung rong dina. Ini tak warai ilmu kelas tinggi. Masalah dina itu panjang. Karena udah menyalahkan ahli kitab. Itu asal usulnya panjang. Tuwek. Perkara dina bingung pak umurnya tuwek. Akhirnya Musa Samiri manfaatkan kesempatan itu. Pas wong Bani Israil. Jadi 20 dina ditinggal Nabi Musa, wong Israil jek waras. Isih urung nyembah anak sapi pet. Bareng mulai mamang. Dibule Musa bodoni lho. Jare 30 dina mulai dibule ra mulaimu. Padahal lagi 20. Musa Samiri pinter. Walhasil gawe patung pedet. Kowe ora sebagai pusara mulai. Dene bingung golek pangeran. Mulane rawani mulang urung ketemu, cek mubang-mubang ning gunung Turi enak. Panjen Musa cabuin to, wong pangeran ning kene digoleki ning gunung. Iku bareng gawe sapi pedet dadi jatah dan Islam lahu wa qala hadza ilahukum wa ilahu Musa fanasia. Pangerane ning kene malah digoleki. Jenenge hadza ilahukum wa ilahu Musa fanasia. Musa lali, maksudnya Musa ra mulai sebab ini golek pangeran rong ketemu dia cabuin dong pangeran ning kene digoleki ning gunung. Wah, akhirnya wong gak ono Musa Samiri. Kok jaga Musa nyulayani jan. Ya saiki sampean tak takono, kena apa Bani Israil kok ngitung sedina iku rong dina. Jika Musa jaga nyulayani. Mergo nek wis 20 dina, sedina diitung rong dina artinya Musa nyulayani 10 dina. Mergo 30 dina iku cek ditoleransi, mergo sesuai jan. Lah nek dihitung 40 dina berarti nyulayani ini 10 dina. Sama saya tak beda iki. Dina itu cara ahli kitab lah itu tarife itu 24 jam. Itu mesti nyolong. 24 jam boleh hitung konti. Nak dina akad itu cara agama mulai tulu usamsi. Engko entah dina akad mulai huruf usamsi, rak setengah dina. Berarti orang sedina penuh dong, 24 jam mau mulai tulu samsi sampai huruf. Ya ora anak ngono ya tulu samsi sampai tulu samsi meneh. Lho ora ngono mangan Senin no. Mangan Senin to. Lah padha cara hitungan Masehi ya padha, mulai jam 12 bengi malam Senin iku wis Senin. Lah tapi engko balik pas jam 11 bengi. Mangan dina berikutnya napa boten?
Intinya sedina aku mestinya gak 24 jam, aku pengen ramalan dina liya 24 jam. Jadi sedina aku pengen gak makan jam orang mangan dina liya 24. Selama 24 jam tetap mangan dina liya. Iya bener. Selama 24 jam mesti mangan dina liya. Kena tarik di sedina, sewengi mulai apa? Misalnya Ahad tulu samsi. Saiki melok Senin apa melok Ahad? Saiki lho jam saiki. Melok Ahad, cara apa? Cara Masehi kan? Tapi zaman di bumi malam Ahad jam 12 bumi. Wong srengenge ngene burung turun. Entah ana tekem tetep sedina mangan rong dina. Ora wali tekem sedina tetep gasak. Rambino, asal tak risih 24 jam mesti gasak. Lah mulane gara-gara putaran puluhan tahun, ratusan tahun, dino Jumat itu tahu hilang. Lho. Malah enggak lho niku tak kasih Tuhan. Mulane kaji Nabi ngendikan wong-wong umat dhisik kelangan dino Jumat. Sing metokno aku jare Nabi. Mergo mulai dhisik, mulai dino ora tau jelas nganti saiki ora jelas. Mulai kok saiki lho melok dino apa? Melok srengenge dino apa? Nek hitungane samsiah saiki lho. Melok srengenge sing apa? Mestine kan iki melok srengenge Ahad to. Mergo engko Ahad engko Senin lagi dimulai kok tulus samsiah. Tapi kan saiki malam Senin kan. Berarti Senin tak gak duwe malam. Lho Senin jadi malam tuh. Ya malam Selasa to. Buktinya tetap bulat. Lah kadang gue atau mikir atau bingung tuh. Lah itu enak atau mikir. Akhirnya kita melok bento masalah ilmiah, mbok masalah psikologis rasa. Wong Islam piye to ora tau sepakat bodoh ora bareng. Lho rumus ilmiah bukan kompromi. Rumus ilmiah ya rumus. Terus gue protes secara, mungkin bodoh bareng ra enak rukun. Kok urusan rukun-rukunan, ana rumus wis bingung kok rukun-rukunan, iki urusan ilmu kok. Mulane dina iku misteri. Quran lan nerangno dina ora tau jelas iku mau. Kadang muni wa inna yauman 'inda rabbika ka'alfisanatin, kadang muni ta'rujul malaikatu waruhu ilaihi yaumi kana miqdaru khamsina apa? Mulane dapat ditakoki ya ada ya kamaya kulo ya maksudnya kok isi dawuh. Lah pakai kabiyatin ukro ada ya munafar ya kamaya kulo. Ya itu dina meneh, ya ana meneh sing ngono. Lah iki yo ana meneh sing ngono, tapi kok dikesana repot kan. Mun terus saiki menyangkut hisab. Berhubung dina iku bingung. Terus ahli hisab ku nentokno. Wis saiki dite gampang ae. Sing darani sedina wis pokoke dimulai nak cara komariah. Ya cara komariah dimulai saka tulu usam. Sampai tulu usam simen. Tulu komar, tulu komar. Jadi tanggal 1 dimulai saka tulu komar. Ini dibedai. Maksudnya tuluk itu hakikatan apa tuluk mar'iyah. Tuluk hakikatan cara ilmu apa tuluk kena didelok. Ya menak bedai ini gitu. Misalnya ini garis ufuk. Ini garis ufuk. Misalnya ini garis ufuk. Cara teori falak, bulan itu nak wis 28 dina iku istitar yaumaini. Mergo bulan iku pokoke putarane iku 28 dina wae statiru rae paten. Berarti pas 29 cek ra ketok, 30 ra ketok. Terus pas tanggal 1 udah wis lepas kok garis langit kok ufuk. Lah lepas itu ana sing mulai 0 sekian derajat sampai sak derajat setengah 2 derajat. Tapi ketika didelok iku sakjane wis kliwat. Zaman dhek wis lepas. Senajan to gak imkan ru'yah, tetep dhek wis lepas. Lepas kok ufuk. Sekali lepas ya jenenge wis metu. Lo balik. Ketika bulan wis lepas ke kaki langit ke ufuk, iku mestine wis tanggal 1, baik didelok utawa ora didelok. Mergo dene wis lepas kok ikatan pertama wis metu. Lha iku sing dinut Muhammadiyah dinut falak-falak modern. Pokoke anggere wis lepas ke ufuk sing kanur ya ora ya kudu diarani tanggal 1. Nah, fikih nyaran ru'yah. Ru'yah wis dhuwur, wis 2 derajat.
Lah sing pakar ruya lah ditakoni. Lho nak wis ruya itu berarti mudake wis piro? Wis 2 derajat. Berarti ini wis metu wis. Akeh-akeh wis metu tapi ora ketok. Mergo sing darane ruya lah iku darane iku berarti wis 2 derajat. Berarti wis metu to. Lha wis metu wis tanggal 1 to. Wong kula niku anggere wayahe bodho niku HP tak pateni. Mergo wong takok jiran bodho napa. Mergo kula wong alim bingung. Atine bingung alim lho maksudnya boten bingung. Nah cara teori falak pancen ngoten anggere wis metu iku wis darane tanggal. Iku atuh gale tanggal, te metu kok omah. Tanggal darane kowe metu. Iku nek wis ndekne roh kowe metu ning rata. Iku tanggal. Nek jare bojomu mulai sikil metu kok awan wis darani metu. Lah bener sing mulai metu kok piye tak takoki. Lho tenan iki ilmu kelas tinggi. Mulane cara peke-peke, bodoh sampai kiamat ku kemungkinan beda sampai 4 hari. Tapi ke cuma awal aku ilmu lho. Mun aku yang pergi bodoh aliran kok nazir dina kemis. Sing rambutnya diping dipilah. Kula rada tertarik nek aliran iku mergo gaul. Kan bodoh kek nane kan mulai namun cuman nggih. Nazir kemis nggih. Kemis Jumat Muhammadiyah setu NU rukun mek negara. Merukune rukun setu iku NU rukun mek napa? Negara. Ahad kare tok juga nggih wonten sing napa? Mereka nak cara teori fikih lho iki ilmu lho. Aja omong wong masalah paham iki ilmu lho. Ora paham omongane Gus Bak di akidah gak jelas. Ya kita ku banyak ra jelas lho. Kita ya kowe ra jelas. Nah aku ra jelas kowe luwe apa? Gak jelas kan. Dan aku sing alim ora jelas, lha kowe buse gak jelas kan. Kenapa ditoleransi sampai 4 hari? Potensi istitarul qomar iku leraten iku mulai tanggal 29 mek 3. Sampai wis. Istitar akhir rong dino. Mentokno awal bulan sedurunge rong dino rak dadi papat. Mergo rong dino sisa nentokno Saban dadi Ramadan, rong dino sisa Ramadan nentokno tau. Jadi logika matematikane kena apa ana kemungkinan bisa nganti patang dino. Mergo zaman Saban yo ono istitar rong dino. Ini dia nyimpen rong dino lho. Ramadan nentokno Sawal yo nyimpen rong. Nah ngono Ramadan mandiri ge wong ditentokno Ramadan ngenteni-ngenteni Saban lho. Mandiri buyut tem. Yo kaya to Gus Ramadan be Saban, diarani Ramadan ora usah entek Saban. Lah diarani Sawal ngenteni entek Ramadan. Lah berarti kan libatno 3 wulan toh. Lah 3 wulan misterine rong dino. Tak iso 6. Lah 6 sing loro dianggap gak mungkin. Mergo wis sedeng ketok welo-welo kuwi darani stres gak. Nah mergo bola nek 100 derajat kowe ra darani ra tanggal 1 jenenge wong stres. Wong karo wong didelok wong akeh kok tetep darani ra tanggal 1. Nah, kenane tenan terbukti. Dadi zaman rumiyin zaman ulama orang wis tahu. Bodoh nanti beda pandang dia wis tahu. Mergo cara hitung-hitungan mungkin. Ilmiah lho iki ora toleransi. Engko wong Islam amen geger urusan geger. Apa ora bodoh ora geger. Mulai tekan masjid mari geger. Urusan geger ora usah ngenteni bro. Bodoh. Lah PKI PKB ra geger nyala-nyalano sawal. Kulo iki dibantah. Lah nek ngono umat Islam kok geger terus perkara bodoh-bodoh. Cangkem. Lah kok ora geger liyane bodoh. Partai-partai yo geger iki rebutan santri yo geger tekan masjid dimarahi. Geger wis terlatih. Rebutan pengaruh dimarahi geger. Beda partai berusaha dimarahi geger. Wong tadi kita Jakarta ono sidang penggugat Gus Dur mantan DPR didadekno Gus Dur. Gugat pirang miliar. Nah geger ku pasale wae. Ini mungkin urusan ilmiah, urusan geger. Ini tak terang ilmiah. Ya Gus masuk akal lah ya. Urusan geger-gegeran ini urusan ilmiah. Lah mulane Kanjeng Nabi nate baga, aku udah habis sing nemokno dina Jumat. Nek ora indah kan apa tau ilang dina Jumat. Padha bentone kan aneh. Cara bento kan takok. Kanjeng Nabi ku baga mergo aku iku nabi sing medhokno dina. Lah cara protes, apa nate ilang Kanjeng Nabi dina Jumat. Mulane ilmiah itu, apa-apa ilmiah. Mulane dina sing resmi mau 6.
Mergo 6 itu cek mungkin, mergo dina mesti nglibatno kok 3 wulan iku. Mergo dina sing resmi Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Setu dianggap dina gak resmi. Kok cara wong Yahudi Setu iku pas pangeran kesel dari langit bumi istirahat. Lha Allah gawe langit bumi 6 dina, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Mulane diarani wong Yahudi pantangan dina Setu wong pangerane tak Setu cuti. Mulane pangeran terus lewat Nabi Muhammad duka, yaitu Allah cerita aku gawe langit bumi wa ma masana mil luhur aku ora kena kesel. Fasbir alama yaqulu nanggatekno cangkeme Yahudi ana urusan. Lah nek ngono dina iku berarti mau 7. Iku kok tenan Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Lah Setu. Mak ngono 7 dina. Tapi dina 7 dina iku tetep mangan dina liya. Mulane wong Jawa darani seminggu tetep 8 dina. Nek wong seminggu piro? Mesti wong muni 8 dina kan. Mergo putarane Ahad nanti Ahad meneh. Mergo gak iso dina gak nglibatno mangan dina liya. Ya. Yen nak muni seminggu 7 dina ta 8 dina. Misale kuwi tang Ahad tak sahur seminggu, maksudnya Ahad ngarep kan. Lah iku 7 dina ta 8 dina. 8 dina. Dari seminggu mau 7 dino. Lur masalah dino gak bulet tapi ya. Kowe ora tau sinau hisab lho, ora tau sinau apa wae. Nerangno wong ora tau sinawan repot. Mulane kula dadi kiai profesional. Kula kan mun kiai ngalim artine ora tau diundang semaan, ora tau diundang resepsi, ora tau diundang pidato. Ya banyak kalau mun kodo. Wae ana resepsi ya diundang ana pidato diundang nggih. Jenengan bagian ki ngalim terus kula nak taklet hukum tak iya tapi pokoknya diundang-undang nggih. Ya ora harus buat tak titik ngomong ngoten. Tapi resikone gede akhirnya kula sinau terus. Kok kata ki takon wis setengah ngalim. Tapi kan ngalim setengah ngalim ora sinau cek enteng. Ya wong pas lagi mulai dhisik wis misteri. Mulane Kanjeng Nabi ku bangga medhokno dina Jumat kok tau ilang. Lho nggih sampeyan saiki bayangno, sedurunge Masehi SM. Sampeyan saiki delok tahun Abuge, tahun Cina, tahun Masehi Hijriah, terus tahun ini sinten? Wong Jawa. Kabeh nek bisa bantu ora ngene tahun 1930 tahun nak macam-macam. Olah ada gerona kita takok ingat gua bulat betul mulai riset tak Cina itu tahun berguna lah umpama sebelum Masehi ini tak bedheki umpama ke dadi nabi sedurunge Masehi terus Allah ngendikan ngene cung ibadah paling apik dina Jumat ayo kowe lembur iki gitu lho kowe nek iki ana Jumat kan wis anut-anut ngono to nah bar Kamis Jumat lah misale zaman iku kowe ditakoki Allah nggak kita, samu cari nak ibadah pasti lo Jumat kita tak Jumat itu sendiri lo dia. Mereka dino bulat nggak niku. Nah mulai saiki berarti tiap sedina aku mesti mangan rong dino. Lah akhirnya Bani Israel gitu pas tawangane 30 dino, dihitung 40 dino. Lah nek dihitung 40 dino Isa jadi Nabi Musa janjine 30 dino berarti terlambat 10. Mane masalah dino kok. Nah saiki masalah sawah. Cuma kita anak fikih, nak kula setuju anak fikih. Ketika secara hisab secara ilmiah bisa begitu, fikih itu punya keputusan secara usul fikih. Hukmul hakim yarfaul khilaf, keputusan negara itu bisa menghilangkan perkhilafan. Artinya keputusan negara itu yang harus diikuti. Keputusan ilmiah boleh diikuti liman sodakohu. Makanya di hisab-hisab nenggone fikih diterangno wajib id bagi orang ketika melihat hilal. Waliman sodakohu. Walil munajjim wal hasib boleh id tapi tidak boleh isbat. Kon makoni dhewe waliman sodakohu. Paham ya? Jadi boleh menentukan it sesuai keyakinannya masing-masing. Tapi negara tetap harus bikin keputusan. Mila Sabtu apa Jumat. Tapi orang yang punya keyakinan secara hisab, fikih tetap dikai ruang boleh melakukan keyakinannya. Nah, teman-teman, motor gue sing rambutnya di ping pilot gitu ya tetap
bener sing kemis iki. Ya mungkin bener ate mungkin bener lha kok berarti posone kok 28 nak dosa kemis. Cangkemmu wani kemis itu berarti patah dhisik ya luwe awal kuwi wis ditunggu terus kok wong. Nak kemis iku kawalan Gus berarti 28 dino. Kulo yo ditakoni ngoten. Aku ora dono aliran Bani Nazir ora, tapi kowe ngitung 28 dino ku bento. Kono wanian bodho kemis ku awale pasane wis awal. Jadi cara dene ya wis 30 dino. Nyongkoku pasane bantu bodhone awal. Ketemu bener nih Pak Bento tukang udang ya ngene ngono. Nek bento tukang udang. Nyongkone nek bodho kemis berarti foto lagi 28. Ini mestinya ditakok isi. Ya aliran tilokan dia foto di apan. Kan? Kulo seneng gak aliran itu. Masalah gaul. Zaman Nasir gak penting itu aris mati penting gaul. Nah, wong padha ideane ora repot. Wong nabine mesti wis lananan. Gaul. Saya itu seret. Kulo nate di guyon mbek iki Pasuruan, bojo kulo keluarga Pasuruan. Dina nambah iki gaul iki seneng. Lagi iki saya iki gaul. Lah putih lho. Pepe podoan one ra sampeyan gaul. Ya kira nikel tasbih nikel gawe dene iki gaul. Cuma berhubung tak jenis guru kita, keluarga kita, komunitas kita ora tau ngenyek iku jenis kiai. Gaul hakikate yo gaul. Cuma sitok nganggo pilokan, semir sitok nganggo hakikate mirip iki. Ada kiai saiki telepon muni, "Assalamualaikum ora." Halo. Dari dhisik bahasane barat, saya kagak kiai telepon. Halo iki sapa? Dari halo bahasane barat, Mbak. Menurut saiki iso muni oke, Pak. Harus digaul yo kabeh gaul zaman. Tapi ini masalah ilmiah, jadi secara hisab itu ada kemungkinan besok nanti patang dina, mereka patang dina mau sing awal Saban dinane wis beda. Misalnya dekne nentokno Saban niku Ahad terakhir, berarti Senin wis poso. Kita posone jenenge kita poso Kamis. Berarti orang sing poso Rebo, yo orang sing wis poso Selasa. Ora mundur-mundur pokoke toleransinya 4 hari. Tapi sama kalau muni berarti itu setiap besok nak isi lingkaran patang dino bener cangkemmu ya orang urusan kono iki ilmiah. Oh senengane kok terus kok berarti. Muni berarti rak kowe ngalim kitab ro hitung-hitungane detail iso muni berarti. Berarti cara pikiranmu dhewe. Berarti kok ora loro, berarti nek wong alim sing wis ngitung jelimet terus muni berarti. Ana berarti nganggo pikirane dhewe. Lha berarti bento yo. Ya tuh kali aku mau sampean muni lu nak bacane kemis berarti pasane 28. Ya iku berarti bento. Mergo wong wani ibadah iku mergo pasane wis Allah. Ngono lho, nek apa dipikir to nganggo ilmu senengane emosi. Beda partai emosi, beda emosi. Beda bojo nek takdir. Apa emosi iki sak? Iku bojone ayo butuh kuwi. Oh, ngono ora oleh ilmiah. Mulai nak ngaji sing taktik to. Jadi sebetulnya setiap kitab ada penjelasan di sing mujma' alaih, di sing sekedar kolaba. Ini tenggene i'ana tentang kitab apa saja diterangno. Nak kilal sehingga tabridi satu sehingga yang enggak bisa dipertanggungjawabkan. Wakilah artinya dari ini. Sederhana lah sebetulnya. Lah berhubung kiai ini khusus karismatik tidak wakilah lantin dawuh. Kan lo sakral loh. Wah, akhirnya jenis kan. Mana aku doang lagi preman kaya aku. Mereka bensing orang sakral dan tetap orang sak. Wakilah lantin dawuh. Wah, sakral. Wongnya karismatik. Gak ada arti diwakilah dari ini. Gak jelas. Mulai cara kau tidak oke. Kilau sehingga tamri dia sehingga yang sakit. Mereka ora bisa dipertanggungjawabkan. Mohon saya dong. Oh, segeman menamuni berarti. Tak kok sampai aku segeman menamuni berarti. Tak kok berarti tinggi itu. Maksudnya berarti itu saya kelas ngalim. Berarti kelas pikiran dewe. Lalu kapan-kapan berarti itu tak kok itu berarti tinggi. Paham? Ini kan nanti ngaji, sekali-kali ngaji dan benro ilmu. Lah kok terus iki fikot grinis binaharin min ayamid dunya. Lah ya itu nahar itu sepi
Piro. Ya ora jelas kabeh to. Nak sedinane wis konsina al-fatana wis lahir iki. Wis berkono, ora taman ora bana. Setengah hari ya berarti ya tak apa-apa berarti. berarti ibu berarti. Setengah hari mulai berarti ya. Subhanallah. Ngono ya kok. Subhanallah. Itu mulai ora konangan ada di kampanye no. Lu ora di kampanye no. Ora konangan ya sik ngono ae pikirane. Wong sing maca jawab ora aliran nazir pikirane langsung sesat enggak bodo komet sesate men. Jebule bar bodo setu akad di ana sing bo. Tepak wong soleh kabeh ora pilokan kapok ape nyetatno wong soleh to. Sing bodo akad kan ngetore kok ta sing Jombang. Wong soleh-soleh lugu-lugu kowe wani darani sesat. Sing bedira. Wiridane muni awas dina ping 1000 mantep. Pulau buwe, kalau seneng ana soal itu, kita pulau terus ilmiah. Pulau tak kandang pulau ini wonten khataman, hampir semua di Rembang dirawu. Berhubung khataman Quran sing kan nyambut. Pulau buron acara Quran wae buron. Pulau pengapesan, tidak Quran buron, tetap buron. Iki pulau cerita, pulau ini seneng nak bodoh be. Biasanya tamu pulau nak sowan jaluk sepuro ngentekno jan. Nanti tak gara-gara bodoh-bodoh terus ilmiah. Putih kecara tidak asal usulnya dia. Akhirnya ilmiah kan. Jadi agak pendak bodoh-bodoh. Tamuku ilmiah kan. Senang orang Islam sudah waras senang ilmu. Mengenai bodoh terus. Ilmiah terus. Tapi masalahnya kan gak ada kiai ilmiah itu. Atau dia. Kok satu di situ aja. Senang ada sesat. Mereka beda partai. Beda organisasi. Masih repot. Dan Muhammad jauh nekat, dari rata nganter. Nekat bodoh Jumat. Karena Jumat nekat, tinggalnya buyutnya nekat. Padahal asli dasar dawe Nabi, yang penting poso, itu 29 dino atau 30 dino. Lagi soalnya yang kemis ya tetap 30 dino. Mereka setare awal. Iya betul. Nah, kemis setare awal tetap 30 dino. Tapi bayar iku 28 berarti model bento. Mergo bayar lho ibadah patane Mana saiki mulai jog ngaji iki aja gemar muni berarti berarti sing kelas piye. Li hadisin ora ana hadis didalika kelan mengkono-mengkono kabeh. Kul mutapo sira ya Muhammad ahli Makkah ahli Mekah mayunasiku. Mantai sapa yunasiku nyelametna sapa mantung sira kabeh ning dilumatil berdi saking peteng-petenge rino, peteng-petenge daratan wa bahri lan segara. Ahwalihima tegese sebutine kuwi tadi ini. Ahwalihima tegese tragedine utawa haul utawa cara sebut praharane al-barri wal bahri. Fi atfarikum ing dalem perjalanan sira kabeh. Khina tatuna hutadru awaqub. Tatuna udunga sira wing Allah tadru an hale DPD wa khufdatan hale samara. Alaniatan tegese hale tenanan napa. Terang-terangan wa khufdatan hale samar sira mesti samar. Takuluna ngucap sira kabeh la in anjaitan wa fi qiraatin anjan. La in lamu kosamin anjaitan nyelametno panjenengan nak ing kita wa fi qiraatin anjan apa lamun nyelametno ing kita sapa Allah. Min hadhi zulumati sanging ila pira-pira kegoliman wasaida ikilan pira-pira keparan lana kunan naiktine ana sapa kita minasakirin wis tengah sanging sing syukur-syukur kabeh ail mukminin tegese sang termasuk wong sing mukmin kabeh niku terus wa fi qiraatin anjana terus lain anjana lamun nyelametno